tidak sehat ini. Oh nggih, betul kali. Nyeranti iki wonten nawala ing kersakan lagon. Di selani sih sakjunge maos depres. Nggih. Iki mergo yo dimeni wektu wong marang oke. Nyuwun wonten sing kersakan kodan kuning. Nyuwun ingkang keparang ngaturaken Mbak Eka Walang Sangit utawa Mbak Eka Butuget utawa Mbak Eka Tung Jati utawa Mbak Eka Wereng sukeh karo jutane. Pokoke golongan selati. Mriki Mbak Eka Prihatin ayo kuasa buta dalan gelai hujan. Hati-hati loh, ini ditunggu nih Pak Yunjun.
ini presiden senior. Presiden sing suwara to metu. Nggih, sami Ibu Yuyun. Budhe dari sini. Kak jenenge sore manis e, koyo nang tak wapok. Lho, lho. Ya.
Bye.